So happy so happy guys. Selingan sesarangan keluarga besar yang setia kawan kang disponsori Mbak Meti Yuliana sesarangan sak rencangan nggih. Nggih menika kersane dulur-dulur kali semut mboten ngantuk nggih ningali reoke Bapak Jai saka kali pipi nggih. Pagelaran salajengipun mlebu kembar-kembar loro ger para rawuh panjenengan kula persani gleger-gleger tari rampak barong setia kawan sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani yo. Ojo kayak bapak ini, ayo, awas, ayo Leo, ayo le, muter le, ayo, awas, hey, Lo, yeay, ayo Siti, ayo, yo, ayo ada Mas Boy, ayo Mas Boy, ayo, awas Mas Boy, aduh, ayo kasih jalan, awas, yeay. Ayo le. Ayo ger loro-loro ya naon. Loro-loro yang ger. Iya. Yo. Hey. Yo. Ois. Ois.
Oh ah oh ya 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 ya. Sumangga Bapak Rosi. Yo. Oh. Ah. Ayo putra. On. Oi, on. Ayo putra, koyok liu. Oh. Guys. Oi. Ah. Iyo yo yo. Ah. Ah. Has. Ui. Oh, Ayo. Woi, hai. Celelelelelelelele. Acur nogel. Ayo bin. On. Oh. Oh. Iya Tari rampak barong Sambaya Setyakawan nggih akeh cacahe 5 majeme sampun swanten dalemipun Bapak Uman Devan Ibu Uman Devan sekeluarga nggih saking dusun Kali Semut Kerajaan Padang Lumajang. Tari rampak barong Sambaya Setyakawan nyambut gawe bebarengan Rahwana Audio Sound System saking Kali Semut kagunganipun Bapak Gus Hadi nggih lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis production video syuting Mas Eko ugi saking Dawan Lor Sukodono le rampake ditata sing apik njajal kemantene digoleki nggih menika putranipun Bapak Uman Devan iki kalian disukani gending pambuka mama dikai gending sing penak dikai percuma mama dados
percuma. Inggih menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir teng wontene tari rampak barong Samboyo Setyakawan. Rampake ditata maning bali-bali nang panggonane dang diganti tari Serimpi Sekar Jadilan. Dados yo. Ayo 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 ayo. Ayo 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 ayo. Mekaten para rawuh panjenengan sampun mirsani inggih menika tari rampak barong Samboyo Setyakawan. Nggih pagelaran ingkang angka 5 saking keluarga besar Reog Setyakawan. Para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran saklajengipun utawi pagelaran ingkang angka telahir saking keluarga besar Reog Setyakawan. Mudune para widodari Widodara ayu-ayu rupane lenggak-lenggok melakune kaya macan luwe anglajengaken utawi agawe tari Serimpi Sekar Jadilan. Sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani medale tari Serimpi Sekar Jadilan kairing gending mama. Kapan bisa kelaksan isun nyanding rika umpama wis kari lego Isun niki seneng temenan rasane kaya sing serantang sunah kenangan ya
isun nimben impenan kapan bisa kelaksan iya bisa ngandeng rika iya iya oh kamang wis keturutan lelalo oh ya ya kari lego isun niki seneng temenan rasane kaya sing seratan sunah kenangan yo sampe leteng isun nimben impenan mongeri kohang sensaya maksud saya iya nesing ana mongeri kong angkat lamunan lelalo mulane ya ora welasan isun niki seneng temenan rasane kaya sing seratan sunah kenangan yo sampe leteng isun nimben impenan kapan bisa kelaksan iya bisa ngandeng rika iya iya umpama wis keturutan lelalo ya andane ya kari lego isun niki seneng temenan rasane kaya sing seratan sunah kenangan yo sampe leteng isun nimben impenan kisah nang kamana iya iya la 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 hey hey oh ya cho oh oh kapan bisa hey hey ayo Tari Serimpi Sekar Jadilan nggih. Ayo rupane lenggak-lenggok melakune kaya macan luwih nggih. Sampun swanten dalemipun Bapak Uman Devan, Ibu Uman Devan sekeluarga. Nggih medali Tari Serimpi Sekar Jadilan kairing gending ipen-ipenen. Mama Tari Serimpi Sekar Jadilan nyambut gawe bebarengan
Rahwana audio sound system saking kali semut kagunganipun Bapak Gus Hadi lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Uke saking Dawan Lor Sukodono. Mama tari Sripi Sekarjadi lan disukani gending-gending kendang kempul Banyuwangi. Mama gending ingkang angka 1 jajal dikei gending sing penak. Mama dikei kacang ojo sampai lali nang lanjarane tatos.
inggih menika gending ingkang angka 1 utawi pambukane gending teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilan. Ditambahi sak gending mama, digawe gending sing nyemek-nyemek, digawe sing penak. Uga mama dados. Nggih menika gending ingkang angka 2 teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilan Mama. Niki wonten pamundutan Mama Siti gendinge saking Bapak Satromo CS saking Kalisebut gendinge Sida Rondo Mama Siti. Kula mboten rondo, Mas. Tak tiara sing rondo. Mas Joko. Iya, Di. Sumangga pinarak teng mriki, Mas. Prinara. Yen ulong sliramu wis tak aturi. Angge ngaturi napa to, Mas? Golek bojo sing tresna welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki wis dadi
rondo nanging piye kabeh iki wis kepacut. oh iya iya Ibarat bubur bakal tiati sego. oh iya iya Mula ketonku iki tanpa umpama. oh iya iya Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Yeay, sido rondo tadi Boten Mas. Rung dadi rondo kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngateni Kowe lan aku muga dadi jodone. no prawane tak enteni randane Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. oh iya iya Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. iya iya Sing tak suwon sing gedhe pangapurane. Andum tresno bebujuan selawase. yo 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 Ayo ya. Setia kawan original. biyen mula sliramu wis tak aturi Nggih Mas. golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki wis dadi rondo Nanging piye kabeh iki wis kepacut. Ibarat bubur bakal tiati sego. Mula ketonku iki tanpa umpama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. iya Ayo, ta. Mas. Asik asik kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni Kowe lan aku muga dadi jodone. ora kena prawate tak enteni rondone Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. oh iya iya Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. iya iya Sing tak suwon sing gedhe pangapurane. Andum tresno bebujuan selawase. Andung tresno bebujuan selawase Sito rondo nggih ya menika gending ingkang angka 3 utawi gending telahir teng wontene tari Serimpi Sekar Jatilan ayo nduk genduk barisane ditata maning bali-bali nang panggonane nggih lan tapi saderengipun genduk balik nang panggonane lan dumateng Bapak Uman Devan Ibu Uman Devan sekeluarga nggih sesarengan para bapak-bapak lan ibu-ibu masyarakat Desa Kali Semut Kerajaan Padang Lumajang mbok bilih wonten kesalahan
utawi kaluputan tindak tanduk sing kurang sopan kula selaku wakil saking Bapak Jai nyuwun dunging pangaksama sak agung-agungipun. Nggih dan terima kasih kepada Rahwana Audio Sound System saking kali sebut kagunganipun Bapak Gus Hadi. Terima kasih atas kerjasamanya. Artisnya wis mulai. Jaluk lagu apa Mas? Cha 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 cha, i i i i i, cha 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 cha, i i i i i.
Sik kurang Mas. Mugi yo nggih pamundutan nggih saking masih gede gedruk pindho. Lek sik kurang nanggap maneh. Nggih, terima kasih nggih kepada Rahwana Audio Sound System Kali Semut kagunganipun Bapak Gus Hadi. Terima kasih atas kerjasamanya mulai dari siang sampai malam dan terima kasih kepada Ardis Production Video Shooting Mas Eka Oke Dawan Lor Sukodono. Terima kasih atas kerjasamanya. Kita bisa berjumpa kembali dengan keluarga besar Reok Setia Kawan ya di lain waktu maupun di lain kesempatan. Ayo genduk sing ayu-ayu sing mondol-mondol bali-bali nang kali BP tak kei gendingan Jawa pamit muli duk tetos. Ayo Mbak Ani pokoknya ditarik alon-alon. Hei ayo muli ayo muli ayo muli ayo muli ayo mulih nang kali PP ayo mulih ayo mulih ayo mulih ayo mulih ayo mulih ayo mulih esuk-esuk tanggapan maneh. Tarisi semongko, tarisi semongko, Tarisi semongko, tarisi semongko, tarisi semongko.